Bayar nambah itu ada sedikit pinggisan dari Cik Mas. Ayo ngono apik nang rupane. Terima kasih. Bumbune terus goreng. Oke dibumbune sak dikong ngono. Terima kasih. Lagi tiru. Mangkane tak gawe padha engko meri cacah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga Aris Manise. Ciski pemirsa, selamat pagi. Jumpa lagi di channel kita hari ini. Apa yang si Ade, apa yang wangi hidung gabah pemirsa neng wae Ibu Linda. Tapi gabah punya Mak ya. Jadi di PP wae Ibu Linda. Sing kemarin iku lho pemirsa. Sing jatuh bantu iki. Ki apa yang urusan internal sing bikisannya buat di sini buat Mbak Erna, Mbak Linda sama Detin. Bendang kaleng nih, yo karek nangking seneng goreng cepu nih. Pas iki karek pira yo, karek 7 ya Mas. Sing kene wis kabeh yo karek tinggal ning cepu. Karena anu Sapa? DLP. Mboke, engko sore lah. Lah iki engko tak terna pemirsa bendang bar dan wis. Sapa Mas? Benjen lambi. Bendang bar dan wis pemirsa wis ayem ini. Sithik-sithik nek dulure yo melok pasakno pemirsa yo. Bukan bermaksud pamer, bukan bermaksud apa. Mungkin aku iso nengkei lagi semene pemirsa. Sapa ngerti tahun ngarep atau entah kapanpun gak harus lebaran yo nek punya rezeki lebih insyaallah kita bakal berbagi lagi. Meskipun terlihat sederhana tapi meskipun terlihat sederhana tapi ojo didelok saka regane, aja didelok saka nilaine, aja didelok saka menawa piye yo. Bentuke lah. Isine opo, jangan dilihat seperti itu pemirsa ya. Lihat baik kita insyaallah ikhlas, tulus. Niatnya berbagi. Tidak pula aku kayak wah tapi ya Allah duitku entek sakmene kae nggo kayak ngene kan gak boleh ya pemirsa. Jadi semampunya dulu. Nek urung iso aja diiso-isokno, aja ngono pemirsa. Nek urung duwe aja dinduwek-duwekno, urung wayahe duwe pemirsa. Semua punya jatah masing-masing. Sing digaya aja langit ngono. Nek mbahku almarhumah bilang seperti itu. Sing mbok sepo sapa ngono. Nek urung duwe ya urung duwe. Itu ya awak dhewe semampunya dulu. Mampune seperti ini ya wis gitu pemirsa. Yang penting ikhlas. Insyaallah berkah barokah. Ya pemirsa kita mau berangkat dulu sing pertama ke rumah Mbak Erna ya pemirsa. Soalnya sing dulur sing lebih tua atau sesepuh ngono pemirsa. Mosok Gantine make. Mosok apa nih mendase sing nom kan enek sing tua yo. Urutane tar emang delenane ngono sik. Yo Mbak Erna, Mbak Linda lagi Detin. Yo wis pemirsa. Kok Detin sik gak apa delenan. Ning dhisik. Oh balik. Ya wis berarti engko Mbak Erna Detin ayo Mbak Linda. Ya pemirsa ditonton terus kegiatan hari ini. Kita kok cuacanya yo redup pemirsa. Mbah diler mbah ora iki mau ditelepon emang jenjong gabah. Yo saya tak adus aku. Ya saya kemarin berangkat sandal iki mbah ning ndi kabeh ning omah ra enek. Dolan nang nggo sandal ra gelem gua mulih kok iki. Gede marin. Musuh klambi ning sandal. Mas, belum Mas. Ayo, guna kuncinya. Ayo. Ayo lambu go.
Gendong kowe manggon ngarep nganggo jok ya. Piye? Ayo ning guri blok sandalan endi. Wedok ora sandalan. Mas. Sandalan ada mana ning Iya, pakai jok ya. ngono ae, api duwe jok geger tek ono jok dhewe ora gelem. Udah cokol deh nanti. Iya ku ya, tes 3 ora gelem. Macet ya. Naik sini ya. Tapi nabi aku gelem nih, Mas. Ya Mas belum gelem ngomong lah kok koyo sobek. Ayo. Iya. Enggak tuh aku pemirsa. Belum Mas Ari lho. Ayo, Dek. Ora pilek dek. Lah. Aduh nah pemirsa keren ya. Aduh ora gelem Pak ini salah isin. Ayo. Dadah. Rene dadah Rene. Dadah ning kono. Wong juk ginung dik soalé wong kan ora sandalan. Sandalan kok newe make newe ibu. Oh. Dua. Kemana Mama ambil apa? Ah? Ayam kecap. Yuk. Ini pemirsa sudah sampai di rumahnya Mbak Erna. Saya kira kata apa bisa ngomong. Gun. Kacang setengah kilo tuh. Setengah kilo. Apa tak kayak kong sidak. Kacang asin apa? Iya. Isi. Ini pemirsa sudah ketemu Mbak Erna. Mbak Iki. Ada sedikit bingkisan dari Cik Marin. Ya, makasih Dek Marin. Semoga berkah barokah. Matur nuwun ya Dek ya sing balesin puasa pokoke. Wis entuk heran loh untuk paketan dari saudara. Dari Ipar. Terima kasih. Emah teles Gusti Allah sing bales. Iki lho apa ya? Anu, telur asin. Kok telur asin? Kacang asin. Aku iki tuku setengah kilo di nang leju. Sekilo ni 26.000 aku jajal tuku setengah sen. Iki yo. Heeh. Gak boleh kuwi ngomong. Kome ku yo gak terima sedelo lho, Dik. Apa? Kome gak sedelo, Mbak. Untuk ngomong besok ya. Kudune sewangi, Mbak. Bawang tuh mau setengah kilo kau sewengi lho kok koyo gawe 5 kilo. Bawang enak kita ya. Nah, leju Dek. Apa tak kepaya jane tak irisi. Anu Marin. Kemarin ngono tak kuwi apa jenenge? Gurian nak melototi dhewe, Dik, Mas aku daripada sen. Prototi. Nah, ini bumbunya apa, Mbak? Bawang ambekan wis ya kalau aku terus dirisi bawang. Gak boleh main air. Disimak ya, engko saya disimak nggih. Ayo Mak, ayo. Lah ngono ada tisu yang bae terus. Ora ki mati sudah mulai apa mek ada mengguri wegas terus tambah ada sik. Ya. Oh, cium dulu dong Njosi. Cilik-cilik nak tuku wis ngono kan gede-gede, Dik. Iki dipen garing sapa langsung digoreng, Mbak? Dipen garing sapa langsung digoreng? Oh, iya langsung dibumbuni terus goreng. Oke dibumbuni sak dikong ngono cara mau. Cepet dikok dimarinasi ngono lho. Iki yo. Engko nek apa goreng? Yo rasa dikom ya Dek, jam bumbu mak ulek terus diblabur-blaburno. Oh, ketiki banyu berarti. Tragedi tenan. Malah mbok templekno wis. Antek melototi. Kuwi sampean cara ngono kuwi dhewe nek leju ya, kuwi entum tuku esuk ngene iki kom, kok bengi pas wayane wong akeh kon melototi ngono kon wangi. Berarti dikem manual ya ngono. Iya, mbiyen nak ruwae mae kae yo gawe. Kacang asin. Iya, tapi melototi ngene iki suwi aku paling awang-awangan mbiyen. Lah gawe karep perang lho. Diseneni ngene. Nak karek mangan. Seneng nak melototi gak gelem ngono. Nek leju kuwi rotek kacang gede-gede petane kanggo payek. Usah tuku setengah kilo ya.
Tak kumin deh. Mayak ya enak ketoke. Tepung beras. 1,5 kilo. Brand. 13.000 Dik. Tepung. Iki lho. Saiki tok iki duduk semenake itu. Masa iya bedodok, Mbak? Wingko lho. Iya mane cilik jadi sama gedene. Wingko nak digoreng nganu. Mimpes neh, Sak jadi toples, saipit neh. Terus ora sak toples ora ngebeki kok ya, Mbak ya. Toples cilik ora ngebeki sak kilo Cilite sak itu, kilo wong kacang. Sak silite toples. Kenapa sayang? Isi ya Apa saya sih tak diisi, isi Mak? isi mak. Yang je saon Dik. Iya. Atin gak diperseni. Terus balik, Lek. Terus balik. Pemirsa sudah sampai di rumahnya Mbah Tin. Iya. Apa tadi? Emplok tenan kengko. Rene lho. Jajan jam mundut. Mundur jajan. Nah, nang mbok. Ya. Iya. Ini Mbah Tin lagi proses pembangunan. Klambimu nek apik. Seksi Mbah Tin. Kayak seksi iki. Iya. Kayak seksi iki. Iya, hanya ya njang. Njang. Kamu jajan jang. Ah, jajan apa wae? Kita mudet nang. Jajan apa? Ngambil karang Mbah Tin. Kan dur saiki. Iya. Ren, Kurang pengen jam iki. Kayak seksi klambimu seksi. Lah, Ndak menurut sing ndi? Anu dhuwit kon Mbah Tin ndi? Kak mbok Masalah dipakai Mbah Tin. Nah, mundur. Iki ya iki. Iki. Ya, ndang mundur. Kuwi kosong kuwi. Iki lho sing kene. Heeh. Kira omahe Titin dibangun, didurno. Sampai apa ditingkat. Kira kayak garap kono iki. Lagi direnovasi omahe Titin. Iki hurukane urung bar, iki cek pe dihurukne. Bodoh bar di. Alah mbok wong buruke rung teko neh, anu dalane lunyu. Sik kurang sak rit jane. Cara maksa yang kepetel deh truk ini. Lah wong lunyu itu. Lah ya truk ini kepetel. Lah iki bagi bar kok kono. Kok jere lunyu dalane. Iya. Ini deh. Itu pemirsa sudah sampai di rumahnya Mbah Tin. Nih, Titin, ini ada sedikit bingkisan dari Dek Mahrin. Terima kasih. Lah apa Mbah Tin? Asih. makasih. Terima kasih pemirsa jajane Mahrin. Ini berarti kan disayang. Berarti cium sih, berarti Cium Betty cium. Berarti cium sih. Berarti Betty sayang, cium Betty. sih. Tak mau. Kenapa? Cuma berpura perkara Kenapa? gendungan kok ya. Gendungan. Enak. Kuwi lho, Gendungan sangat lho, Dek. balon Ada sing sabun iki lho. enek. Saya jajal lho. dulu. Mbak Siti ya, Siti. tapi ngantek. Icip iki lho. Anu. Loh, enggak mau iki. Mengke Ernang no. Iki mau ya. Eh? Enggak mau. Kenapa tidak mau? Enggak dikasih. Mboten, Mbak. Boten diparingi. Berarti boten diparingi nggih. Hah? Orang. Masa ora? Malah krito lumayan ngasto. Ngapa kuwi? Iki lho polene bar tak potong. Terus pemirsa. Yes. Tuku telu 300. Wah, Boleh. Sak anune punjul Piro di sak 500-an. sak apa? Ngene iki berapa sih sak meternya? Anu, piro? 20 punjul ngono lho. Ya murah. Urane 50 kok. Mbok padakno apa ora? Tak padakno. Ngene iki sak anune iki ketok iki 30 kurang 2000 ketoke lho ya. Ketoke. Sampe wis dimargi ya? Sitok sak congoke ngono ku lho. Apik nek rupane. kayak gini nih Jiwi. Ya. Sing tengah kuning. Iki berarti KWM. Heeh. Lah aku pengen coklat sakjane larang iki 150 iki. Oh, beda-beda, Dik. Kaene kandel. Iki 110 kena 100. Iya. Kok ya nek padha telu.
Biasanya kan kene. akeh dek wong sambok nang kono. Biasanya kan gak nganu pemirsa. Saiki tuh Oh, lesak. gak enek sing karena padha ngono lho. Mangkane tak gawe padha engko meri cacat. Padha ngene kabeh telu kae sitoke nang omah. Besok pasang. Urung ngedandani Iya, urung ijek pasang ngono. lho. Timbang jebel kabeh. Berarti kowe WM iki. Iya, padha. Walah, Padha wae Balinda bareng ngene iki. aku pengen coklat tapi kandel 150 regane tapi apik padha karo nggone Mbak Ijen jero lho. Aku rek Iya. Mbak ini. Kuwi paling 150 kan. Ya apa Nek nek loro Jesse? 300. Sampeyan Mede Mardi. Iya. Ya apa nih? Kuwi kan rongan Sore-sore. urung selambu kuwi. Paling 300 paling. Sore-sore. Esuk ya ning Oh, ngene esuk. ku lho. Dhewe mbok tukange dhewe, Dik. Iki kena ya uripe 100. Lah kuwi enak tulisane biasane ning kuwi. Sing iki. Iki lek tongkate ndi iki? Tongkate nomah. Sak pirang meter? Sak meter. Setengah sama tadinan. Sak meter sih. Sama setengah. Setengah ya sampai setengah ya, Dik. Gak ketok cilik. Oh, nek Pengen. pinggir sak meter lah. Padahal wingi terus tak omongin lho Dutin. Nek tengah iki kudune sampai setengah ben Kok pade ngomong sak meter ora nyemplik ngono. lah iya ora tak kon dawa sithik ngono iki jane. Ngetok ya, Dik. Enak, sampai dhewe kok gak yo. Gak iya tuh. Gak enak yo. Ini warna apa? Terus berhijau. Kok songo. Iki warna? Iya, terus iki warna? Putih. Iki warna? Merah. Kadene to, Dik. Aku padahal dia ingin Dutin. Iki kok entuk masang ngepres. Yo. Kok jadi ketok sampingnya sampean iki wates pinggir iku mlongo. Plongo. Iya, sing ki. Kordene gak iso rono ya. Gak iso Lah iya. Ya malah dia ingin gak ngejak iki. Nek Jesse iki paling Atuk 2 meter yo. Heeh. Timbang sak meter atuk 2 meter. Malah apik ngono. Yo kan ben tuku iki dinggo Diguguri heeh. kamare papa. Ben tuku ngene tok sing 2 meter. Nek 2 meter kan ketok dawa apik ngono lho. Dadi ketok Lagi jembut. Lah, ini sedeng. Kordenmu kudune sing 2 meter. Yo ora. Masa kita sedeng. Engko gak ketok lekipan Dik. Iya, engko nek mbok 2 meter ku jadine ombong ngene, Dik. Ombo gak iso Malah gak iso miru. Iya, gak iso miru Ayo dicoba sak meter ki piye ngono. Wis pantes ya wis. Wis ngono. Ora enek karo tengah rene eneke 2 meter. Iya. 2 meter setengah. Sing aku korden. Lah aku tak pakai pipo. Kok pasang ke pipo? Ya jajal dianu ae dipasang sik. Jajal sik, Dik. Wong tokone ibu dulu buka. Lah Kok iya. coba orang Anu ya, masuk tukokno ya sing- tukokno sing 2 meter. 32, Dik. Lah nek benakno piye lho iki? 32 kena 28. Lah iya iki. Iki dibauti, Dik. Bautan sing iki. Terus kuwi ki dienggo Pentolane. dienggo ngebokno ngene iki. Terus iki pentolane pojok-pojok ngene iki. Iya, ayo nanti. Nandi Kalau wae iki. rene ya. Api. Kowe ndelok api. Ngene to. Iya, Dik. Ya fresh berarti. Ya dicoba. Engko nek anu wong nggo tengah tok engko anu padhe Udah. Wah, iki pilihane apik sak buah. Sing rupane coklat iki wandel kok Mbak In ngene iki lho, 150 tak pilih kok larang ya. Kuwi lho buka iku wis wene omah wis beda ya ketok. Budi ngono rumah kuwi. Ya iya wong dhewe neh Acarane. anu. Tuh, engko nek ketoke piye tak diluntuk. Ojak paling Nek ilang kok. Berarti nanti yang jadi kan itu lho nang jero kene.
Ya sudah aku mau ke Ibu Linda pengen angkat Oh iya makasih. Jajane tak dongakno untuk rezeki akeh sehat walafiat. Kemudian Mas. Lancar nek mergawe. Kita kan Sudah sampai di rumahnya Ibu Linda. dasarnya baru nih. Kayak Lexus ya? Iya itu nani? Iya, Lexus apa itu? Kowe sapa? Mahdin. Seragam. Enak ya? Iya ding. Ning omah apa nang ngene? Omah ya. Kini gak apa Padang. Masa langsung diseragam ning rumah. Nah, Duduk. ini ada tulisan dari Cek Wari. Makasih. Tekan kene malah wis diler gabeng. Jadi mau cek Mau mendung. mendung aku cek nang Mbak R, Mbak Ditin. Dan minyak, mie, minuman, sabine. Kasih. Yuk. Kasih yang dilasi. Terus yang gitu apa? Pak Agus. Pak Agus dulu ya. Semoga rezeki lancar. Amin, terima kasih. Doa baiknya juga buat Iki lho nganune gendeng urung bari jeni. dipending sik jarine apa tiga malaman sik duwe. Wi urung bar gendenge ngecete. Jene kan ngecete karek iku. Ngecete karek iku berhubung danane stop. Jadi unduh duwe jare pe tinggal maleman. Jadi gak sido diterusno proyeke. Proyeknya berhenti dulu sementara di PHK. Kuwi mari soalnya sing tukang ngecat di PHK. Ya pemirsa kita akhiri semuanya videonya. Terima kasih buat sahabat manusia dimanapun berada. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dari kami keluarga manusia mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.